Ora, aku ora bakal kesel. Mbok golek asisten. Ayo, ayo. Ayo Mas. Terspesial kagem Pade Boymon nggih. Ayo song. Tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi Sarmagi Mas. Kecingaren tindak wae ora numpak taksi dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngrencangi jinjingne yen purun Mas enggal ngrencangi tekan omah mangke kula opai aku seneng dopae apa no Pak kopi Kang Mas kopi 5.000 ora nganggo gula Mas topir wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindah ampun gelo Mas jenengan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal oh rondo ya Mas tobil wong legan golek momongan rawan rondo kanggeku rapate penting gara-gara rondo iki mau Semarang Mas tumbas gelang opo anting-anting jo sumelang yo pin rondo dijamin kempling Pade Boymon tasih kempling matur sama dek NJS R3 lo iki masuk caca tindak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kedingaren tindak wae ora numpak taksi yen purun enggal rawati timbang nganggur kula purun ngrencangi tenang ora Mas tenang keresan Mas alias kebetulan belanjane kata rodok kabotan yen purun Mas enggal ngrencangi tekan ngomah mangke kula opai kopi tanpa gula semoga bos R3 mendem ya Mas hey tobil wong legan golek momongan niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindah ampun gelo Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran ditinggal awan-awan lunga blonjo ning pasar pae prawan rondo kanggeku rapate penting Semarang Mas tumbas gelang opo anting-anting
Matur suwun, terima kasih bersama NJS Production-nya bro. Ayo, sosok, hey. Sudah Wow. dikasih ada rondo kempling mas. Matur spesial suwun, buat terima kasih Pak Caca. D. Ya. Iki judulnya terkhusus nggih dari Bu Dusun SP3. Oh, tiangnya rewang temen